la rosa. Loh, ini tuh, ini tuh. Ya Allah. Jabang bayi. Iya le, iku sing mangan di EGW. Masa, dolong kita orang mangan. Orang, ngerti gong. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Enak. Ngerti ta, di EGW. Masa enak ya, lek adem di gudang iku. Masa lah, Allah. Ini dia. Iki lho kayak dek cilik kok gini iki nak mangan. Iya, awan. Ah, ila lho. Jangan beras. Iki cukup beras di. Beras yang ala. Heeh. Jadi beras lho kae. Maang. Lho beras apa iku? Iku gedang telas. Kayak ngilap nang mangan. Iya, iku. Sabar ya aku Gusti. Eli apa iku ireng kok. Sidek-sidek godek. Aku terus pulang, mungkin. Lho, durung, Pak. Paling ora mulai ana ngendi gawe? Ana apa sih? Alat dela. Hop, stop jae ya wah. Wah wis di wis di nganu puah dhewe. Aja ndek pengen nyekeli. Delek gedang ijo ndak adem. Sek tinggal sithik. Jadi telu dulu. Awas. Telas, astagfirullahaladzim, telas anakku. Telas. Ya Allah, si tak entak. Si tak entak Dek dewe. Telas, dek asa, telas. Lo telas. Dek telas, lo kan kulit, ya kulit, dek kulit. Iki lo gedangnya. Cih, dilepas bu. Mau, ini. Wes, kalau aku duka yang ini ya. Ini kan mau, ha. Aja bu, sajana gua kok dileguak nek mau dilepeh dene ngerti yo karaktere. Salah lah engko tak iji diraupi. Oh, dia jelek karo ada yo. Dilepeh. Nggih, jelek karo adae. Wis saya ya. Ayo sumur yo. Wis selesai. Anakku ya Allah, anakku. Terus matene kepiye? Ya awak kan iki main. Heh?